Oh, Allah. Yo samya sawego Wusyaga dene hapacak baris denira ngarsaning Gusti Setija kumlebeting bandera Wus rineksa gong berimu nyoma ngungkung Prawadya traju tresna wus yaga lumari para nayaka negari ana ing traju tresna nata ing Tajutresna Prabu Setija Buma Naraka Surakaya den slamet penggalihe dene apa panjenengan ingsun den tantang haperang marang para pepunden-pepundenku dhewe ana ing negara Ngamarta kepareng paduka kados pundi Sang Dewa Aji adalah inggih kepareng paduka kados pundi kawus tingalna ngarsaning paman-pamanku para Pandhawa yen to wadya ana ing negara Trajutresna ora bakal isa disangga enteng lho nggih salajeng kersa paduka kados pundi ingkang salajengipun Kanjeng Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura bakal tak ketokake nggih prajurit sing gamben calon Nalendra Agung sing bakal ora let suwe meneh den sengkake ngaluhur minangka dadi Senopati Agung negara Ngamarta mengsah yuda ana ing Baratayuda Jaya binangun samangkono nggih kepareng paduka para wadya samapta dinten napa ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki kabeh nggih adalah
Dalah yo. Wis kelakon penjanggane. Panjenengan ingsun ora semang kudu ngraman ana ing negara Ngamarta. Dina iki uga ana karti sampeka supayane aku bisa mengsah marang Patih Handakawana. Yo. Yen pancen kuwi sing tok jaluk. Dina iki uga ungalno dadamu kelakon mati dening aku. Handakawana mundur. Inggih. Sekawit kula waget mengsah dumateng para wadya-wadya wonten ing Tradu Tresna. Nggih. Tiyang sabrang menika adatipun perang tanding menika mboten kados dene kang sampun dipun ngendikaken. Lire piye paman kok ngendika kaya mengkono? Sami krubutan. Pramila kula pasrah bunguan dumateng panjenengan. Ya. Katentremaning Ngamarta dadi tanggung jawabe Antasena paman. Paman suminggah. Nggih. Wadya-wadya saking Brang Wetan menika saged dipun adepi kanthi iringan laras ngayugjan. Ya, yen mengkono
bakal tak playoni. Kok ngopo kredane wong-wong Traju Tresna? Inggih, ngatos-atos nggih. Mendel patih handaka ana wong tuwek orang rumangsani tuwek jebul ana sing tinanggenah mbotoi lan betengi ana ing pingginge ora pangling anakku Antasena ya Pakde-pakdeku kabeh slamet to rawuhe ana ing negara Ngamarta ya paringi ayom-ayem tentrem gemah ripah loh jiwan nawi negaramu ning semono nadyan awak dhewe iki sedulur, awak dhewe kuwi mitra ananging dina iki ditentokake. Sapa sing pagang iso bundeli lan uga iso gawa bali Traju Tresna utawa negara Pringgondani. Wujuding kanugrahan sing wis sedhela meneh bakal den selakaken saka Dirgantara. Ya nek aku iki jane ya ora kepengin gayuh wahyu ki ora kepengin. Wong nyatane Mbak Wahyu ya ora dijak karo kanca-kanca. Ning dina iki Pakde. Supayane Pakde ayah griwa, Pakde. Pancat nyono lan kabeh sing rawuh ning kene. Ning kene iki ra iso ngaturi, gampangane campur sari lan sak panunggalane kan ora iso. Ya. Mula sing paling apik ya kuwi adon-adon ana ing kene. Iki ora semang kudu tekaning pati. Ning aku kepengin njaluk sepira to wong-wong Traju Tresna sing jarene kondang kalintang jaening perang ya yen pancen mengkono piye carane wong tantang-tantangan manut Pakde sing jelas aku ning kene sebagai tuan rumah sampean tamu monggo tak suguh wah ya iki marganing patimu sak gendingmu tak kendangi yen burung kena ya
adalah rangkus malah sicil panjat nyono tandangi woi oh ya ayo wah ayo gaglak limpamu wah Papak panggul mungguing aluko papak bawatnya bentar mungguing aluko oh kepapak mungguing aluko oh Kakang Mas semene wis atawis menika perkaraning Gatotkaca kalian Kakang Mas Setijo Bumonargasura. Di yen to sliramu kersa ndahar aturingpun Kakang. Aja siramu maju ning pabaratan merga nitik saka kering wadana Siadi kuwi nembe nandhang raga. Ora prayoga yen to Siadi maju ning pabaratan Kakang. Kula menika satriya ingkang dipun angkah ingkang dipun ajab dumateng Kakang Mas Setijo menika sanes para putra Pandhawa sanesih wonten ing Datulaya negari Ngamarta kala wau. Kawula mireng kanthi cetha kanthi pertela bilih ingkang dipun sumbari dumateng Kakang Mas Setijo menika sanes para putra Pandhawa sanesih. Hanamung ingkang pun rayi ingkang dipun angkah ingkang dipun kranah sedanipun. Pramila kula aturi suminggah. Paman Madukara sajake kepingin neter kadigdayane antarane Gatotkaca lan Setijo. Nun inggih. Menika ingkang dipun angkah. Ning ya ngono nggih. Duga-duga digawa sing ati-ati sing praetna. Nun inggih Kakang Mas.
padha he Gatotkaca. Wah. Yai. Dina iki uga wis dadi sasmitaning Jawata yen to Yai kuwi nandhang raga utawa gerah. Mula tak suwun kanthi ikhlase Siadi kersa ngulungake kanugrahan ingkang awujud Wahyu Senopati kala mau. Nuwun sewu Kakang Mas. Dinten menika manira nedeng nandhang raga. Nedeng nandhang gerah boten prayogi. Menawi kawula badhe ngaturaken kaluhuran menika dumateng panjenengan tatkalane ingkang pun rayi satemah nembe nandhang raga. Yai, sasmitane Jawata dene Siadi kuwi ora kuat kadunungan Wahyu kala mau. Mula Siadi satemah dadi lan larane kaya mengkene. Mboten tumrap udaranipun pamanggih kang pun rayi dede mekaten piye? Tiyang ingkang badhe nampi kanugrahan menika mboten adoh saking pacoban. Mboten adoh saking cobaning wong kang moho nasa walah dalah. Bergunggung brung kowe. Yen mengkono diteter Gatotkaca apa Setija sing luwih unggul ana ing pabaratan kene. Nggih. Wingi sore ngertimu apa?
Ayo. Adalah anakku, nger anakku, putuku wong bagus, putuku wong sentosa, wong jlunet. Katone anakku ya putuku lanang iki mundur saka palagan. Lho nggih Kanjeng Yang. Gatotkaca nadyanto nandhang ruga ananging kadigdayan lan kasudirane boten susut boten suda ingkang pun wayah sampun neter kadigdayanipun parandene boten wonten benehipun kaliyan duk nalika waluya. Nggih Cah Bagus, ora semang kesuwen anggonmu Bandayuda marang adimu Gatotkaca. Ning dina iki uga waspadakna ana ing palemahan panjenengan ingsun ingkang awastan Bungkul Kencana. Lho nggih. Salajeng Bungkul Kencana menika wonten kadigdayan lan parigawe menapa kula badhe nandhangi Gatotkaca. Katiasaning Gatotkaca kuwi ana ing tupeng waja ya ana ing lemek sing mapan ana ing kabeh hanggane. Mula uncalna Bungkul Kencana iki mengko Gatotkaca yen ora nglumpruk aja dundang mbahmu Nagaraja. Lho nggih. Dina iki uga jiku'a utawa boyonga wujuding Bungkul Kencana iki aja ngasi anak Traju Trisna mundur merga kalah ing Bandayuda. Lho nggih, lho nggih.
derajat apa pun. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung ong saparan kaduru ukir moyak mayik saking tias baliwur Gus jenengan kok malah datan mubah, datan musik gayengi ra jamak-jamak karo kadang-kadang pengrawit saka Giri Laras maju mengsah piyuda kok malah mundur mongko jenengan ungkep-ungkep niku napa to Gus? Petruk Wonten dawuh aku wirang Petruk. kok wirang sebab napa? Mbok tak kula nyumurupi pasuryane panjenengan. Ora Petruk tak ajar Petruk. Enten apa to Gus? Enten apa? Jenengan kadose medal udirane nggih mboten. Jenengan kawon nggih mboten kok jenengan mundur niku enten apa Gus? Petruk aku urung keduman wedang. Oh alah. Mulakno le suluk blera-blero. Ngaten to? Iya Petruk wedang legi. Oh alah ya. Ora Petruk aku isin Petruk. Pripun Gus? Kula niku mbok nuwun sewu. Kula mbok tak sumerep aja aja. Tak antem kowe. Tak antil kowe Petruk. Lah pripun kula waget nyumurupi panjenengan nek jenengan mon mboten kersa dipun bikak pasuryanipun. Kenging napa? Klilipen napa? Ora Petruk. Wis kowe minggat to Petruk. Gong. Ndara Gatotkaca iki sajake kaya ora karenan penggalihe. Wong perang gayange ra jamak-jamak kok malah mundur mongko ungkep-ungkep. Waduh, tanda-tanda iki, Truk. Bagong minggato. Lho aku arep nganu kok arep apa ki jenenge nyanyi lagu campursari kok wis kowe wae, Truk. Oh lah dalah Bagong emang. Kang Gareng. Iki karo nganu panjake iki. Panjake iki wis nganu prayitna urung iki Kang Gareng. Kek mangan kacang. Ayo gara-gara lekan. Kusik iki lho ndorone awake dhewe ngopo iki? Nuwun sewu nggih, Gus. Gareng. Nek Bagong kalih Petruk niku punakawan sing rapatek mbejaji ning nek Gareng. Kusik kowe kok muni rapatek mbejaji piye maksude? Wong aku gayengi ra jamak-jamak limbuhan karo Mbak Tatin kok ora ling ngono maksude sing paling tuwek dhewe kan panjenengan ingsun. Oh iya, heeh. Mula sing iso gawe lejar penggalihe ndarane awake dhewe iki ya ming aku. Panjenengan ingsun. Oh ngono. Nuwun sewu Gus. Ajar. Itik kowe. Ora maju. Nuwun sewu. Niki kula didhawuhi bapakane Semar, kapure supados. Waden kenging napa niku? Weh, Truk. Wah, salah. Petruk minggato kowe Petruk. Wah, Romo Kyai kula wirang Romo Kyai.
Suramarta Jayamata imbang yen padha-padha. Gatotkaca, aja colok playu tinggal glanggang. Nggih. Antenge. Mangkahanggra sesumbar lindu buming kunjing kumalu do guntur ketu omong lumembak ilining banyu kang kumambang doh Sang Wisnu Bathara Wah, Gatot kula wonten timbalan ing adhawuh Rama Kyai. Apa ning ngarsaning bapakmu celuk-celuk kaya bayi. Mbasan aku mrepeki marang jeneng sliramu teka kowe ungkep-ungkep kaya mengkono. Aduh, kula lingsem Rama Kyai. Kapecah ana mewon ingkang pun putra monggo. Kula mboten waget njagi topeng waja satemah. Antuke Bandayuda dumateng ingkang pun raka inggih ingkang pun putra Traju Trisna priyambak Rama Kyai satemah ajur mumur topeng waja dinten menika kula lingsem Rama Kyai. Wah, suwanke marang Bathara Guru. Kakang Nayantaka. Aja minggir. Kayo
rati uping angin sumyak swaraning rengyan samirana mawur klawan wiris lumrang gandaning puspita karengkuan udah niro sang dwijo ambrengeng lir swaraning madu bronto manungsum sarining kembang leri